Audio Edivision, kita goyang lagi bersama Yuni Alparizi, si cantik jelita yang hadir dari kawasan Jepara punya cowok. Yuk kita mainkan bersama Cakra Wala, the best jandut Indonesia. Aku tak ambekan sih no, kau enak-enak joget, berak nyanyi lo. Saiki yuk kakean oke ya itu. Iya. Oke. Hah? Lo suara rewel. Lo suara rewel, nah. Tapi kamu kok rewel terus? Apa jaluk dimi'i? Nek rewel jaluk dimi'i. Hah dimi'i? Aku randemi lo mas. Loh maksudnya mi aku akui lo. Oh iya. Loh. Ojo doyong, ojo doyong. Mboten. Oke. Okay. Siap pargo yo, siap pargo yo, siap pargo yo. Siap pargo? Pargo yo, siap pargo yo. Ayo. Sa. Okay. Ngene sa. Siap, siap.
Lho kok ngono? Rodok nyedhit ngene iki lho bokonge. Siap. Ya kayak ngene iki lho, kayak ngene iki lho. Ayo ayo ayo. Malah kayak mentok. Jancane koe. Get it out.